Tinerbuka wiwaraning sasana busana ana gandha arum kang hangambar katiuping samirana hangebeki madyaning pahargyan ya gandanya pengantin putri ingkang sampun mijil saking sasana busana wis katingal cahya sumunar saking katebian inggih mustikaning pahargyan ing wanci enjing punika pun Rara Rizka Nurul Latifah sarjana pendidikan Atmaja putri saking Bapa Sri Kusmantos kan Ibu Suwanti ingkang sampun mijil saking sasana busana ya sasana tepas wangi wis katingal lon-lonan genya lumaksana kebaing pangati-ati awit imut pangandikanipun para nata rum kuncaraning bangsa dumunung haneng luhur ing budaya sampun kapireng ungling ketawang Skarteja minangka pakurmatan lenggahipun penganten putri tumuju wonten ing sasana rinengga tansah nyuwun mring Gusti Lahirobi mugi bebrayan yo tansah lumastaring ngantos kaki-kaki lan nini-nini datan ana kang bisa misahke kajaba pestine Gusti kang Maha Suci kawis tinggal pengantin putri sampun tumuju ing unggihan ingkang sampun piniji daya lenggah kanthi hanggana raras mangkono ta sigeking rumpaka para tamu sinedahan kakung saha putri ingkang winantu ing suka ing basuki sasampunipun pengantin putri lenggah satata nuli utusan pamantuing pengantin kakung ingkang katemben larem wonten ing sasana patenggan awit saking menika katur dumateng Bapak Muhammad Ihwanuddin mugi wonten keparengipun hamapak saha mratitisaken rawuhipun pengantin kakung saha kadang pisan sutresna sapangombyong. Kesempatan lulus raja bidaling utusan pamantuing pengantin kakung. Menawi mangke pengantin sakakung sapangombyong sampun kepareng rawuh wonten madyaning pahargyan. Nuli badhe katindaken tata cara pangandika pasrah saha atur panampi. Ingkang salajengipun katur dumateng Bapa Suparwanto kasumbul dening Bapa Panca Budiarto saha Bapa Suwanto mugi wonten keparingipun samapta ing gati sepeluhan nampi rawuhipun pengantin kakung saha kadang pisan sapangombyong. Para tamu kakung saha putri ingkang winantu ing Sukahayu kawis tinggal bilih pengantin kakung sapangombyong sampun satata wonten sak ngajenging kori pahargyan nuli badhe lumebet wonten madyaning pahargyan kinurmatan ungling ladrang wilujeng sumangga.
Katur dumateng Bapak Muhammad Ihwanuddin, ugi wonten keparingipun hamba titisaken rawuhipun pengantin kakung Sokadang besan seprika sapangembyong tumuju wonten madyaning pahargyan. Menawi sampun samapta ing samudayanipun, sumangga pengantin kakung saged lumebet wonten ing madyaning pahargyan. Katur dumateng Bapak Suparwanto kasumbuh dening Bapak Panca Budiarto saha Bapak Suwanto. Kasuwun samapta ing gati sapeluhan nampi rawuhipun pengantin kakung. Sumangga.